ayo monggo. Iki cawang kena wong siji satusan monggo ora panen lho. Iki lur. Siang pantoro ratri mas nak kurang aja ngomong nak kowe balekno ya ngomong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni kaya sing model ngene iki lho mas sing ngetekke temenan gak. Ada yang mau nyanyi, mau gak bisa berapa? Ha ha ha.
Apa?